Yen ngendika sing apik ya. Saklimah nyonyor rasa lho, Mas. Kok kaya Aku nek kelingan Betari Durga ki ya persis aku iki. Tobat. Ya. Hidepe lho. Oh. Wong matane belekan kok iso nular ning idep ki ya, Ki. Idepe melu abang to. Cah wedok kok kulite ireng enom putih tuwa. lah kuwi mripate dikai pecahan beling barang ngono kok delok lho. Ya karang wong ayu. Pancen rezekine wong ayu ya sing ngene iki lho, Mbak. Nuwun sewu niku rak piantun pun nuwun sewu pun mboten bulanan. Dadi sing bulanan hidepe. Kula mari kakan miskram ya apa aku mari. Nek kowe iku ora miskram kok kan miskol kuwi wong wis ora duwe pulsa. Tenan. Wah jan Wah, jan gayeng Bocah saestu kok. lho bocange nggih. edan tenan. Wong wit Iku ki mbok sing teplek ngono. Teplek piye? Teplek kaya aku iki. Lah ya lek marwotor ndemok teplek niku ya bingung wong gegere lumuten. Lah aku nate lho, Mbak, lungguh maplek niku terus prepet. Keringet ki metu kabeh peteng suwenep. Masuk angin. Kaya lungguh apa ngono lho. Wong aku pasine matus ngono kok iso.